Lur isine kacang lur, ya Allah lur, minta. Ayo rono. Lur iki ya kancaku kabeh lur lur kalau lur. Iki bedhote wis mari lur ya. Waktunya kita sarapan. Makan lur. Makan bersama-sama. Orang gosong ini lur. Monggo sini. Wis lur ya, waktune kita semua sarapan. Delok lur. Sangune lur ya. Tempe goreng, bendoyo. Terus kare lur iki lur. Lur. Sama ikan. Oh lur. Ayam. Ini ada cecek lur juga lur ya. Dikit tapi. Lur. Ada ayam. Nah, sing iki ora gelem sarapan lur. Tanggo sego lur. Mergo mundak ora oleh wakeh lur. Sing iki malah mau macem-macem lur gawanane lur. Delok lho. Cumi ireng lur lho. Pindang. Iki ya blak-blak. Lan lur. Iki kancaku kabeh lur. Kabeh golek dhuwit iki. Yo. Awak rasane ra. Sing iki orang dibuka lur iki lho, sing iki wis dibuka. Jamu lur. Iki juga lur ya, lho. Iki tempe mek karo jan lodeh ketok lur iki lur. Iki mbak apa iki? Jangan asem. Oh, iki ana kacang. Jangan bendong Kacang kacang. godhong. Iya lur, delok lur. Kok manan ra karuan? Iya lur. Lho. Nah iku, sapa iku? Pak Den mau ndi Pak Den? Lho lur. Oh, iki kancaku kabeh lur. Oh, iya ya. Terima kasih ya. Iki sama apa ini? Sama nus. Oh, sama nus cumi. Cumi campur telak umer bareng ngono kabeh. Lur, lur. Semangat lur ya. Deloken videoku sampai selesai lur ya. Bar sarapan kok aku. Apa kuwi? Jare mau. Iya. Ya iki lur ya. Iki ya batah lur iki. Kancaku ya batah iki. Lur. Kancaku campur lanang wedok lur ya. Ono kowe. Wah kae lur. Itu blok penuh lho. Iki lho Le. Sama cumi. Deloken lur, isuk-isuk lho. Sarapan karo rujak menteng paling kok. Lur jambu juga lur. Ya mini kok iso ngrujak lur. Pasraya. Ora kowe ngono wae. Aman. Tukang penulis kowe. Iya, tukang foto. Lho, lesak ngene lur. Lesak ngene wisan. Astagfirullah. Yo, gimana? Tak sok dhisik lur iki lur ya. Tak sok sik. Lur.